sukses. Lek kula jenengan to Mas Petro, umpama ora tanggapan sik bingung nggih to. Apa sing arep lek Pak Pentul mboten. Oh, berarti manajemennya pinter. Bojone gadah perusahaan. Hebat. Gadah perusahaan kerupuk. Weh, ya ora apa-apa penting halal. Lho sampean kok gugu lambene gandu. Iya. Endi Dadi pepe ning ngarepan abang-abang. goblok katok kae. Lah gudi Goblok. Ngawur gede abang ijo kuwi. rayu ukurane sakmono kok. Ning ngarepan nggonmu. Ngawur kowe iki mripatmu lek mau nyawang piye? Kowe tuh kerupuk to. Kowe kan jelas kecilik ta. Lha wong aku ya kecilik. Wong angge tulek kerupuk tak gunting pucuke tak goreng. Gori ndak umum. Ali pergelas saiki panganan iki sing warna-warna yo cocok. Nggih. Lek jenengan, ayo. Napa? Jenengan Solo enten khas napa? Banyuwangi panganane ya. Enten sego cewok. Apa sing kecewa iki? Nasi napa? Cawuk. Oh, cawuk. Cawuk asli. Lah, Sego cewek rumasamu segone kepet apa? Sego cawuk. Sego cawuk, Mas. enten malih rujak soto. Oh, rujak soto nggih. Enten malih makanan Banyuwangi, rujak kelang. Enten malih apa kayak tuh Mblak-mblak ketepu. emplek ketepu. Enak. Iya. Pelikipu, ada tuh ya. Aneh. Oh, enak iki. Wonten wong biyen pancen nganu. Lah kula nate digaekne mbok tukang gawe apa? Anu kipu kuwi. Kak, Lho, ora saru pancen biyen enek. Jenenge pancen kuwi. Lah wong gendeng enek, gendeng cucur bawuk lho. Lho. oh iya. Bener enek. Yo enggak Gendeng ya enek, gendeng itu ya. Gendeng Nggih. bawa enek. Kok digarap babuke Wil ya. Piye ta iki? Kok Sak gendinge goblok. Lah mokol mbok garap kuwi tok. Aku ya mau. malah ya. Kuwi pancen jane karepe wong mbiyen ki yo gak saruning Nggih, juke. heeh. Oke Mas jeneng panganan ngoten niku. Manut sejarah nggih sinuwun PB Sedoso niku sing sok maringi tenger. Nggih lah. Nggih nek jane ora saru niku wong pancen dipaske kok. Mila ayo iki ujupe lek-lekan to tetembangan sawetara. Masuk. Mbak Fahmi ayo rene, Mbak Fahmi. Monggo Mbak Fahmi. Aturan mriki. Nyanyi. Mas Gadu pun ngantos. Mbak Fahmi ing jabri. Kok kula tulung Tanganmu. nulungi lho. Oh iya. Lek wong wae. Apunten ya, Dek. Wong Teko kene iki wis ketok dinilai sudah kelihatan bahwasanya pentuli tibake wong sok peduli lho. Saking enek karepe. Tapi lek lamun jejer ya pantes lho, Dol. Coba jejer. Coba Mas Gandu kan itu Mas Bondol main jejer. Jejer. Tangane Ya jejera ya pantes wong lanang ganteng wedok. tangane terus. Melampah bareng melampah. Anjay digandengnya tuh. Nggih, gandeng. Melampah bareng nggih. Masalah wedoke ayu, nuntun kiri to, Mbak nggih. Ya sampean saurin nggih Mas, mungkin kersane nyatek cangkemmu. Wong mbok wong sing sabar. Innallaha ma'as-sabirin. Lah, wong sabar kuwi Ya dipikir kancane tenan kok. ngono kuwi. Sabar iki kekasih Gusti Allah. Kowe ora omong kok. Antara kita iki hablum minan nas, hablum minan Allah. Mas tukang son mboten enten setrum nganggur, Mas. Ngarep apa? Nyetrum cangkeme betul. Aja dong. Lah, ngono. Aja biar. Jabile Mbak Fahmi, jabile iki lho. Ya ini kok manis. Alah. Nenek Mbak, nenek. Iki kok Mas, enek kumise manis. Dul, kowe cengeng, kowe iki wis tuwek. Kowe iki wis tuwek, Mbok, sing tak nggumun niku aku lho nyolot tuwek kok angel diomongi niku pripun? Bojo Lah piye wis duwe awak ngono dhewe kok.
Gak to. Aku iki cara sugih ngapun lho ya. Nggih. Aku seleren nek dadi dagelan. Trimo gede delok-delokan cah cilik-cilik lho. Lah masih aku spray to. Berarti aku wis gak ndagel. Laren ya wis suwi lho. Gak ndagel. Ora to. Saiki apa carane? Ya kur karep nglawak tok kok. Tapi lek Mbak Pami niki umpama dadi bojo kula. Nggih. Wong nyawango ya sedep sebab postur tubuh kita kelihatan sesuai. Masuk karo aku ya sedep. Tapi lek sampai dirabi gandu, Heeh. Mbak Pami niki akan menyesal seumur hidup. Lah kenapa, Mas? Lambemu mulai nyapa. Pak Isa, masa menyesal ki ngopo? Aleh gak nyampe. Maksudnya gak nyampe piye? Maksudnya pripun? Maksudnya gak nyampe. Ya syukur mundup. Ale, tak sambung paralon. Oh, Ayo, Mbak Pami. Nggih. lagune wonten Mang bawa anu sinom sing kok grandel, Nggih. gandrung Mas Pentul. Oh, nggih. Nyen kula gandrung. Manismu. Kersa. Iki gandrung lho, duduk gandrung lho ya. Gandrung. Gandrung. Oh, aku gandrung ep. Iya. Nggih, nyen kersa to tak gandring. Gelem mau. Gelem mau dong. anu nggih lek gandreng damel pecok mawon nggih. Oh digandreng kok gelem. Gandrung. Oh, gandrung. Iya, Pak. Memanismu Seripane kayak celengan. kamu jiwa. Ngapa? Ayo. Guanti. Ojo dikuat to. Ojo dikuat. Tiolu. Oh. Ayo man. Ayo. Lan Akewe Belah dol. rucite kali Kok suara ngene iki wis ora iso tuwek tenan. onje tapi mati garing ya. Kempor Apik nih damel sikap. aku mati gareng mbok ge sikep. Kan oleh Pak. Iya. Gandengan, Mbak. Mesti kon ngeterene jeding iki mesti. Aku pangeran Jolang. Gandengane Batik Madrim. Batik Madrim dengkul melocot. Aku sutradara nih. Pangeran Jolang kok iso bojone Batik Madrim. Mas, Sedak merah. separing-paring Mas. Iya, sing lanang picek kok mata. Oh tak, nyanyi ya kleru lah, masa mbok tumpangne pundakku ngene lho. Kok masih aku dadi bojomu picek gak apa-apa, picek wong mripate liyane ya ora. Apa yang mesti betul? Apa yang mesti betul? Angger ndusel lek kok ngene. Kok ngayal. Ayo. Upama munduta Seoino. Romi Apa? Pripun Kang Mas? Apa to? Lampu, Mas. Oh alah Tak tak kira nek armoni apa. nggih. Oh, yang kersane ketok rada romantis. Iya. Tartampu datu haruti Apa yo kaya ngono diajeng. Nggih Kang Mas. Oh, iya. Upami benjing niku awake dhewe bulan madu. Terus kula mangajak teng pundi Mas sing romantis. Padang bulan. Apa ku Mas? Anu tempat wisata. Lek kidul niku Pulau Merah, rada Padang bulan. Aku jakan padang bulan yo Mas. Pengen rono. Bulan madu. Kowe pengen rono? Heeh. Aku iya.
Langsung anut ae. Niku sae jenengan pepadang bulan niku cuacane gunung-gunung. Bisa numpak perahu ya, Mas? Mboten namung numpak perahu. Piye? Iso numpak perahu. Apa kuwi? Ngawur tak jak bulan madu ning Ethiopia. Salah. Intro stop. Nah, iki bener kuwi. Oh, aduh luar Jawa kok. Yo. Ibarat Barang. wong numpak perahu. Gusti Sita Beksa. Kowe sak suwene dadi bojoku waton kowe ora njaluk ngejak rekreasi mesti kowe bakal tentrem karo aku. Lanang kok medhit. Ya wis. Lah rekreasi apa? Rekreasi di pantai ngene Gunane apa? ngilangi stres. Lah iki aku keluargaku rene sing stres kok. Ya wis gak apa-apa. Tapi mbenjing kula ditumbasne mobil Alphard ya Kang Wis to. Mas. Arep njaluk sing rupane apa tak turuti. Tenan apa ora? Rupo pink Heeh. Alpat kok pinggir gagah to. Sepen saunu ngene. tak cet dhewe Mas. Ayo tutuke Pak Fahmi, ayo. Tartamku Nengoe ruti yo. ibarat wong numpak Mehaino. perahu. Kene to. Encok ya. Nengoe yo. Lumampah tanpa kemalan Nengoe nano. hing madyaning jala nidih Nano. Yo. temah gunjing angin jangkep paku Mangga, dibacoti kodan kuning. Mangga, iya. Buka celuk. Iya Mbak Rahmi mangga. Mangga, ayo. Iso awak neng omah wis ora krasa luyuran anggone sing tak sayang mobil-mobil kendaraan ngerti ora krasa iso awak nganti bengi teman-teman yang nganti liya sing Bisa duke nek nuwun ngandake Banyuwangen ayo.